Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Katur sungkem kinurmatan dumateng sedaya para sepuh, para pinesepuh dalah sedaya kasepuhan ingkang satuhu kinabekti. Dinanggung dumateng sedaya para alim, para ulama ingkang ngasta menggah tuntunan agami wonten ing tlatah Dusun Aden ingkang tansah dahat kinurmatan. Dumateng Bapa Pangasta pangemban pangembating praja kinarya pandam pandoming para kawula dasi. Anenggih panjenenganipun Bapa Kajat ingkang panjenenganipun haminangka dados songsong agung ngasta jejeking adil wonten ing tlatah Desa Sukamakmur. Linanggung dumateng panjenenganipun Ibu Kartika Budi Rivyayanti pinangka panjenenganipun ingkang ngasta wonten ing tlatah DPRD Kabupaten Magelang dalah ingkang garwa panjenenganipun Bapak Kepala Desa Nurijih Bapak Didik ingkang panjenenganipun ngasta songsong agung wonten ing tlatah Desa Banjaragung Kajoran ingkang satu kinurmatan. Linanggung dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Dusun dalah among prajanipun wonten ing Padekahan Aden ingkang satu kinabekten. Linanggung dumateng panjenenganipun Bapak Triswoyo ingkang panjenenganipun dados Pangidra Darmo Wahyu Turangga ingkang tansah kawula hormati. Ugi kadang kawula sepuh Raka Mas Tara Susilo ingkang panjenenganipun hangsuh saking sedaya para kadang paguyuban Tri Turangga Seta ingkang mijil saking tlatah Padekahan Marungan dalah sedaya kadang pangrawit ingkang satuhu kawula dherekaken. Saderepun kawula ngrasakaken rangkul rumiyin tansah ngunjakaken ras puja dalah puji syukur wonten ngayunan dalem Gusti ingkang hamurbing bawana. Ingkang sampun hambeber mapinten-pinten nikmat saha rahmat dumateng panjenengan sedaya lan kula katitik wonten rikalegahan wedal dalu menika. Waget pepanggihan hangresteni wontenipun Ambal Warsa Wahyu Turangga ingkang kaping 2 wonten ing tlatah Dusun Aden. Samudaya tansah pinaringan rahayu basuki kalih saking sabikala pramila kawula ikrol kanthi awasan alhamdulillahirabbil alamin. Rahmat dalan salempun awung pitansah tumanduk kajiwa kasarira dumateng mustikaning jagat sesekaring bawana anenggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang rinten pantara ratri panjenengan sedolan kula hanengga berkah dalah syafaatipun awit gesang wonten ngalam donya ngantos dumugi wonten ing ila yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Pamriksa budaya Wahyu Turangga. Kawula haminangka tinalangi atur saking kadang kawula sepuh Raka Mas Tara Susilo. Hangewut panjenenganipun boten kumawa matur piyambak wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Pramila ingkang sami kawula ingkang kinen sulih sarira. Apabila pematur kawula purwa madya wasana tentu kewala kathah kalepatan, kathah kekirangan tansah nyuwun lumutrisih samudra banget sami. Pematur ingkang salajengipun kawula atas nami mewakili saking kadang-kadang Tri Turangga Seta ingkang mijil saking Padekahan Marungan tansah ngaturaken matur agunging panuwun dumateng kadang panawung Krida Darma wonten ing tlatah Dusun Aden ingkang wonten ing kalodhangan menika saperlu ambal warsanipun Wahyu Turangga ingkang kaping 2. Saperlu ugi kula sak rombongan saking Tri Turangga Seta ingkang mijil saking Padekahan Marungan
ugi kajawil nderek gegladen wonten ing madyaning pawiwahan menika. Hanamu dados kucuwa ing penggalih mbok bilih ing sakmangke saking kadang-kadang kawula Tri Turangga Seta anginipun atur beksa wonten kumlawening asta jumangkaing suku ingkang kirang dadosaken rena ing penggalih. Ugi saking kadang-kadang paraga anginipun hangaturaken pangarawitanipun boten waget jumbuh kalian kawontenan gandhengan kawula sak rombongan tasih wonten ing sakmadyaning pasinaon pramila ingkang saking menika estu tansah nyuwun agunging pangapunten. Gandhengan wonten ing kalodhangan menika ugi pun rawuhi saking kadang-kadang senior seni ingkang saking tlatah Kabupaten Temanggung. Pramila ingkang saking menika estu kawula sak rombongan bebasan gegeden empyak kurang cagak anginipun ing samangke atur gegladen wontenipun Tri Turangga Seta ingkang mijil saking Padekahan Marungan estu tansah nyuwun lumutrisih samudra bangsami. Para pamirsa budaya ingkang tansah kawula hormati, hangmuti wonten wekdal ingkang sampun ngangsek dalu. Kawula mboten waget matur kathah, pematur kawula ingkang sekedhik menika wonten kalepatan. Dalah kekirangan tansah nyuwun agunging pangapunten. Waduk gadah mungkur wonten ing Wonogiri. Kladuk anginipun kawula matur panjenengan sedaya kersa nglumuturaken bedhaking samudra bangsami. Sugeng habriksani kalian paguyuban Tri Turangga Seta ingkang mijil saking Padekahan Marungan. Nuwun kula nuwun. Yang kacang prawara kuswa makurukra gumiwang gegeteri swaraning tataku muro war pangri ing turangga bendhe beri munyo sawuran mangungkung pracihna mangkating prang gambira tyasing plah
prajurit arsa madang jagat munguk-mungukane putra ing bukit perpapapan rat kanek roting surya megalan gunung
Nuwun para pamirsa budaya. Anamung sampun anggenipun saking Kadang Tri Turaga Sita atur beksa. Astu sang Kadang boten waget jumbuh ingkang ginayuh. Boten waget sembada ingkang sinetya anggenipun atur beksa namung kados mekaten.